kuwi mripat. Duh, maklop. Kuwi siung. Gendruwo tenan. Wah, tulung aku ki maling ra iso nek karo mesti nek ra iso. Wah, tenan iki gendruwo tenan. Pak Semar tulung ana aku, Men. Lah kathokku gembrong kabeh iki piye iki? Iki piye iki? Ayat kursi. Yo malah nyedak iki piye iki? Awakku yo dikancing iki piye iki yo kaya ngimpi rasane wae. Aduh ayo kepoyo nang kene apa malah Petro. Wah monggo ngerti jenengku. Ngerti jenengku iki kena dipangan gendruwo nang iki. Mer anak bojoku. Wah yang mayang. Piye iki aku lunga ning alas malah dipangan gendruwo. Lah dalah. Petro aku sedih atiku, lara atiku. Niatku karepku arep nyelametke karo kowe, arep ngewangi karo kowe kok malah wedi ngono. Wedi ana nulungi wujudmu gendruwo ana. Gendruwo ngendi ora jin ngendi sing ora elek. Jin ngendi sing ora jahat coba karo wong. Aku wedi tenan aku. Ya wetengku ora karuan. Ora karuan raring. Petro lara atiku, gelo aku Petro. Kowe ora kelingan karo aku. Jaman donya isine isih bangsaning jim. Kowe tak openi karo kakangmu Gareng, kowe jenengmu Petruk. Lan Gareng jenenge Mercu, kilan kowe tak gula wentah kowe iki anakku. Lah kok aku methuki karo kowe malah kandhamu nglarake ati. Ora urus wetengku ora karuan. Ora urus arep kowe sapaku, aku wedi karo sing jenenge Memedi. Wetengku ora karu-karuan. Yo. Petro gelo aku ki bapakmu. Bapak sapa? Bapak pocong kok. Sapa wae? Wae sapa? Bapakku saretiku jenenge Wagimen. Wae sapa wae Wagimen mau duwe ndelok KTP-mu. Edan. Aku bapakmu Solantara ya Jim Solantara Petro. Aku ora kelingan ro aku gelo Petro. Wah, bapak tenan iki. Bapak, waduh, kanan kula kaya ngeten, kula mangtulunge, Pak. Kula mangtulunge. Kula ketoyong-toyong urip kula. Kula mangtulunge bejo kula pirange kalih jenengan. Pak, kok meneng wae to? Oh, yahene wis atos. Pak. Wah, wedhus tak kira bapak uwit jebule asem. Mula kok atos kabeh-kabeh. Bapak!
Maka Prabu kaget penggalihku dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda paduka Kanjeng Kaka Prabu Kresna babak anglayoni jejolan usuli menika praptanipun Petruk Kanthong Bolong kaliyan pun Pono kawan Bagong Kaka Prabu jagat dewa Bathara inggih Yayi kula gi nyumurupi sartanipun mangertosi praptanipun Petruk Kanthong Bolong kaliyan pun Pono kawan Bagong inggih mongko kula nuwun sewu Petruk menika sowan janggep tata kramanipun mawi unggah-ungguh pranatan Subasita laku dodok lan sak piturutipun inggih nanging Sobita Bagong kula aturi Mas paosaken dumateng pun Pono kawan Bagong ana sowan ratu kok kuplukan mongko cekelane oh nuwun sewu menika mboten trep Yayi inggih mangke kula ingkang badhe ngemutaken dumateng pun Pono kawan Bagong inggih Gong ora ngono kuwi to le wis metit tenan kowe ngene ya tedengane ngono iki senengane kok ya ngono jane gak ngono matur Petruk Kanthong Bolong non wis kowe aku kok kowe ta to iya iya wis gak ngono dilanjut aku wis penanan ngene Petruk Kanthong Bolong wonten dawuh sinuwun padha kanthi slamet pratamu ana ngarsaning sun nuwun amin pasang kali mantabe tinebene kula dene dumaweng tawang towang tinebene siku denda sinuwun kepareng paduka amiji sokor sik to Gong aku tak matur sik mengko tak wenehi kesempatan dagel sepuasmu nek lembukan ya weh ora kok nek goro-goro aku pengen ngedu lambeku ora lambene walo ya malahan senengane to ora wis ben padha kewer-kewer kepareng matur mersanipun sinuwun Puntadewa kemarang wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kalih sing sambikala sinaken ing kawidanan kayiwanan sinuwun iya nggih kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang ngersanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa Sinuwun Prabu Darma Kusuma iya Petruk sira atur bekti kelawan panjenenganing sun ora lihat pangestu ning sun bae tampanana ya Petruk nggih kepareng kula tampi kula pun dijimat ndayana ning kasantosan Petruk Kanthong Bolong padha slamet tekamu Sinuwun Darawati iya Petruk nggih wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana ya Truk nggih Petruk padha raju sak tamu Sinuwun Baladewa ya Petruk wo nggih bekti kula kunjuk sinuwun pangestuku tampanana nggih kula pundi Petruk padha slamet Ndara Werkudara ya bekti kula kunjuk pangestuku nggih kula tampi Petruk padha slamet nggih bekti tampanana nggih iki kok saya sendet iki ukarane iki kontak ya kan Petruk slamet senes lho Petruk kula jeneng kula Petruk Kanthong Bolong senes Petruk slamet Petruk Raharja oh nggih wilujeng Ndara Sedewa iya bekti kula kunjuk iya Petruk pangestuku nggih kula tampani iya Petruk padha slamet sapa ki aku Petruk sinten iki Ndara Tersa Jumena dengkulmu oh sinten to Nakula Petruk. Oh, Ndara Nakula ya ngapunten karang suarane iki padha-padha. Iya. Nggih Ndara Nakula, bekti kula. Ya tampanana. Lho, nggih. Petruk, nun ana wigati apa? Sowan mangka tanpa tinimbalan mengke riyen sinuwun. Kepiye? Bocah niku mang timbali. Merem ngono kok. Wah, merem niku telapukane ping ciut dadi merem ping setengah. Niku merem niku jane krungu ora. Sobito. Wong mau pun titip kalih kula, Truk, bojoku peken wae ya, Truk. Pathak mantu gendulmu lho, Truk. Ora krungu to. Ditimbali riyen engko ndak nesu. Niku mungkin nguyuh sak nggon-nggon nesu. Iya, Petruk. Nggih. Timbali riyen sinuwun. Bagong padha kanthi slamet tekamu. Kowe mbuh apa wis? Lho. Malah ngopo to cah iki? Gong. Nah ora. Tak ombok aku.
Timbali ki lho. Timbali ngapa to? Padha slamet tekamu Bagong. Sinuwun sapa kuwi, Tru? Sinuwun Puntadewa. Sinuwun Pintadewa, Puntadewa. Sinuwun Dharma Wagya, Dharma Kusuma. Sinuwun Dharma Kusuma. Slamet sinuwun. Iya. Pangestu kula kewalik, anu bekti kula unjukke, unjuk. Iya Bagong ingsun tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Kula pundi? Bagong. Nun. Besok nenek sowan ratu ora kaya ngono kuwi. Nggih kok tak kaya ngoten mawon nggih mboten entuk kaya ngono kuwi. Ora to? Sowan ratu iki kudu kanthi unggah nggo sing trep lan pantes. Iki kraton, iki kedaton. Iki nggone ratu Gustimu lah kok kowe ora duwe Subasita, kowe ora duwe tata krama. Nggih mang tumbaske lho. Wong kula ora duwe kok, nggih kula napa entene mawon kula nggo. Gong, non. Sapa nek iki kok muring-muring njaluk kepruk botol ndase kok lho. Wani karo nata mandura. Wo sinuwun Baladewa, Baladewa anu nggih, wah jan wis lambe ora tau bener asem ana. Sinuwun Baladewa. Ya. Nggih, wilujeng sinuwun kekalih. Aku ora mbabek urung bagekke karo kowe. Nggih, mboten napa-napa kula mbagekke dhewe kok. Kula ora dibageki kula njikuk dhewe bagiane kok. Mengke kula dumke kanca-kanca nyoco tak tukokke rokok. Yo nyogok senengane ora apa-apa. Rokok dum-duman kok ngene ora. Ora apa-apa niatku apik kok. Niat apik ora. Kowe iki jan wiyaga otak nyamuk ya ben. Aku dhisik lah otak udang. Ya saiki luwih parah. Otak nyamuk aku saiki. Ha iya, mati satu ora sida tumbuh 1000. Iya. Tenan aku anggere wis kelempoken aku nggih kelempoken lali nyecep kok, Tru. Iya. Lali nek aku ki wis wetengku wis kebak, kadang kala sak mbledhos wetenge. Iya. Nyamuk lho iki nyamuk. Iya. Wis sak karepmu. Bagong padha slamet. Ndara Setyaki matane. Anu Ndara warku Ndara. Bekti kula kunjuk Ndara ya ora matak-matake wis lara ati ora marang ngene. Ya, ngapuramu. Kula ki wong tuwae. Ya. Prayogake kowe kuwi. Oh nggih, Ding, kula pun prayoga. Ya. Pun riyen kula ditanggap kowe ndangdut sedina sungi. Kula joget-joget akhire esuke gendelan. Lho. Piye to? Jare takon prayogakno. Lah nggih, kula pun prayoga. Ngene kok ora. Sing nyupet aku dhisik wis nganggo teknologi laser. Wis canggih terus iki. Ha iya, mbayare 450. Tak nek karo aku jenenge padha tak kon ngurting dadi 120. Wah. Iki kok banget to ora ya ben ngono. Harga kawan Petruk Bagong padha slamet. Ndara Janaka bukti kula kun iya. Lho mau wis bageke alih kula kok. Oh iya wis ora sida Petruk. Bagong padha slamet. Ndara jangan nangka Janaka, Ndara Janaka. Wilujeng bekti kula konjok dan iya Bagong pangestuku. Nggih kula Bagong padha slamet, Bagong padha slamet. Nggih kula tampi bekti kula. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pangestuku tampan. Nggih kula pundi? Lho cah ora. Petro nun. Ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan kepareng matur mesanipun sinuwun Dharma Kusuma. Lepat atur kula diagung mangasami. Tru gage-gage ki wis setengah 12 lho, Tru. Iya sabar. Selak muring-muring kanggo bintang tamune. Iya. Mau wis saring bahan ro aku e. Kowe iki senengane ora santai wae ora kowe. Engko nek anu ora ya gek ijazah, Tru. Iya. Sepisan sowan kula atur bekti marang ngarsanipun sinuwun Prabu Dharma Kusuma. Iya Petruk pangestuku tampan ana. Nggih, ndonga monggo kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Wong atuwa kula Ismadi. Ismaya. Wong atuwa kula Ismaya inggih kakekne Badranaya, inggih bapak kula Nayantaka. Kuwi malah dadi kaya togok mbilung to ki saucatan.
Santai wae. Bapak mutusan karo kowe Petro? Nggih. Rikala semanten kula ditimbali kalih Bapak. Terus kowe aja kaget. Aku ora sowan ing Ngamarta telung sasi iki merga ora ana apa-apa janjane. Aku ora lara, aku ora gini-gini. Ning aku ki mung kepengin para Pandhawa ki niliki marang kahanan utawa kahananing padukuhan Karangkadempel merga ndak rasa para Pandhawa kuwi ora nyeketi karo kawula sing nang Karangpradisan wekasan negara Ngamarta kuwi kahanane beda Truk kaya Ketaman Welak ing Jawata kaya dene Ketaman Pagebluk mula anane kahanan sing kaya ngene iki aku njaluk karo kowe sowan ning Ngamarta kowe nyilya pustaka Jamus Kalimasada tak nggone syarat srana aku kepengin bangun kayangan Truk bangun kayangan niki mau ora kok ateges aku kepengin kembari karo panguwasaning para dewa kuwi ora ning bangun kayangan kuwi mujudake papan sing endah kebak kabungan kebak katentreman lah leh ku arep miwiti nggonku bangun kayangan iki mau bakal tak wiwiti saka Karangpradisan wekasane mengko bakal mundak saya tekan ning Kutagara malah kepara tekan Kedaton negara Ngamarta wekasan kabeh para kawula ora ngemongke sing ana Kutagara ora ngemongke sing ana Karangpradisan iso urip ayem tata titi tentrem sinamatan daya jenayang suwiji-wiji manunggal tetunggalan dadi siji ora ana sing padha cecungrahan ora ana sing padha don padudon aku kepengin mujudke papan sing ngono kuwi iya dadi bapakmu ngarep kepengin bangun kayangan Petruk nggih mila walih-walih menapa sinuwun cekaos kemawon sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada nedha kula boyong wonten padukuhan Karangkadempel marang para paduka sakadang Pandhawa sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa kersa rawuh wonten padukuhan Karangkadempel wekasaning sak mangke saged nyekseni bapak anggenipun mbangun kayangan sinuwun kagatresang kapirangu rinanggul kinempet kempet rosang retnaning bawana yogi tukang malang ati yogi tukang kudu garing yogi tukang ana sing tias sinuwun Baladewa Petruk iya pripun sinuwun ngolah taala Petro, nun kaget bareng aku nampa aturmu yen to bapakmu arep bangun kayangan. Nggih, lha pripun? Monggo mbutuhke syarat srana ya kuwi wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Petro, ngerti ya? Pripun sinuwun? Dina iki aku rawuh nang sowan ning negara Ngamarta kelengandhi kelawan Yayi Prabu Ndrawati iki mau. Ora liya wigati ya kuwi kejaba. Mung uga arep nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Bakal dienggo syarat srana tumbal wadaling praja negara Ndrawati sing Taman Pagebluk mongko wis ana tulung candra iki Petro. Mula kowe manut kelawan atur Prabu Baladewa nek kowe isih gelem tak aku kowe abdiku, kowe sing ngemong karo aku, kowe tak ajeni. Kowe luwung balya, bapakmu wurungna kowe bakal mbangun kayangan. Ora pantes kawula cilik kok mbangun kayangan ngembari marang panguwasaning para dewa Petro. Kagatresang kapirangu rinanggul kinempet kampet nuwun sewu sinuwun piye jenengan rawuh mriki kalih niki niku niki lho niki sapa? Niki sinten iki? Adikku. Wo, niki kali Sinun Kresna niku wigatine arep nyilih pusaka to, Yon. Yo, bakal kanggo tumbal wadaning praja negara Ndrawati sing Ketaman Pagebluk. Ngoten. Yo, tak kili nang
Engko tak naik kesempatan jaipong. Ya. Ya wis ora. Mangke riyen sinuwun. Piye? Kula kok kaget rasane kok kula rada ana sing ganjel. Ganjel piye? To ganjel. Meneng. Nek wis penak rasa rise. Iya. Lambene ngono ora. Awak. Nuwun sewu, kula kok rada ganjel. Ganjel piye, Wil? Sampeyan kok paring dawuh nek sinuwun Kresna arep ndandani negara Ndarawati niku kula nuwun sewu, negara Ndarawati kok iso ke Taman Pagebluk niku lho. Negara Ndarawati kok iso ke Taman Pagebluk mergo nuwun sewu to nek dititi priksa sinuwun Kresna niku lak titising Sang Hyang Bathara Wisnu, titising Sang Hyang Bathara Suman. Sang Hyang Bathara Wisnu niku dewaning antum kabagyan, dewaning katentreman, dewaning kebungahan. Ora mungkin negara sing tinunggon Sang Hyang Bathara Wisnu kok iso ke Taman Pagebluk niku nek ora mergo lali ratune karo kawulane mboten mungkin saged kedadosan ngaten niku. Ning Yayi Prabu mau nyatake ana ngersaku ning negara Mandura. Kok Prabu monggo kula kanthi sawen ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Wigatine ya kuwi nyuwun ngambil wujuding pusaka Jamus Lima Sada nyatane Yayi Prabu wis pikantuk wangsit sasmita saka para Jawata. Yen to usadaning Praja Negara Ndarawati ditumbali nganggo Kiai Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lah kula nuwun sewu. Enen mriki sing kudu dititi priksa ten ngriki. Siji, perkara sing ora beres. Negara Ndarawati tistis Sang Hyang Bathara Wisnu ning kok iso ke Taman Pagebluk. Niku siji. Yo. Angka loro. Sinuwun Kresna ki padha karo titele derajate setara karo para Jawata kok iso nampa wangsit saka Jawata liyane niku pripun to coba dipikir. Sing ping telune. Lah kok aneh banget kan. Donge lho Kiai Jamus Lima Sada menika nek pancen arep nggo srana sadaring praja niku diinggih srana nyenyuwun cara-carane sesajen niku diinggih cara nyenyuwun nyaketke diri pribadi individu kalih Gusti Kang Maha Kawasa. Mboten kok malah jeng dipendhem nggo tumbal niku kok kaya cacakane kaya cacakan dukun. Coba nuwun sewu. Nek ngoten niku mboten mencerminkan sifat nata Ndarawati niku babar pisan mboten. Nek watake kaya ngoten niku cacakane carane lakune kaya ngoten niku nek rumangsa kula tak rasa kok niku mboten mencerminkan sikap Nalendra sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Siji kok negarane sing tinungga titis Wisnu kok iso ke Taman Pagebluk. Angka loro kok iso kaya ngono kahanane ora mungkin ngatasi Sinuwun Ndarawati ki derajate padha karo Jawata liyane nampa wangsit saka dewa. Angka telune Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Monggo kula nuwun sewu Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada niku siji-sijine dayane para Pandhawa. Nek ngasih para Pandhawa kuncatan Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada, wong sing ora seneng, wong sing sengit karo para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare arep gawe cintrakaning para Pandhawa, gedene arep mateni karo para Pandhawa. Lho, kowe ora percaya karo Yayi Prabu Kresna? Mboten kali kula mboten percaya niku mboten. Menawi kula kelompokkan berdasarkan fakta dan kenyataan niku mboten logis, babar pisan mboten logis. Telu perkara niku pun kula aturke wau, pun kula jelaske. Tur kula nuwun sewu, jaman saniki niku akeh wong sing pinter sulapan niku akeh. Jaman saniki niku persewaan kostum niku akeh. Cosplay. Kemis paingan niku adat kala sing saliyane nganggo kejawen nganggo kostum wayang niku kathah. Antus kostum Werkudara, kostum Baladewa, kostum Kresna, kostum Janaka, kostum Utadewa. Lah engko aja-aja iki meng Kresna palsu kok aja-aja anu Sinuwun Mandura. Jaja muntaplir kirentat duka yayasinepe. Letro kocak ngondar andir. Oh, Petro, nun, anu sumaning jajalanan sekretane bawah iblis lanat. Petro kandung bulung nyamah mangasmane Yayi Prabu Ndarawati, mboten kole kula nyamah. Petro, ora sekeng mangsulan kowe.
Kowe saiki Balya. Kowe saiki Balya kowe rasa dadak nyuwun ngampil wujuding pusaka jamu simang jimat kelima sodo. Bakal diparingke ngersani Yayi Prabu Kresna bakal kinarya tumbal wadaning praja sarana sadaning praja Ndrawati sing ketaman pagebluk. Truk kowe nek manut karo aku. Kowe Balya matur karo bapakmu ora sah bangun kayangan. Bapakmu iku wong getibal 17, bapakmu pengen nyolong mripat. Lah kok sing bangun kayangan neko sing nggo ragat. Bapakmu wong kere, bapakmu ora duwe ora ngilo karo cengle kowe bapakmu ki, Truk. Truk ora kepanen wis meneng cangkemmu. Ya wis. Tak urus niki. Lho, tanpa tata krama ngarepe nata Mandura, tanpa tata krama ya ben saiki anane mungsuh karo mungsuh. Petruk karo Sinuhun Mandura. Nek sing sampeyan ece Petruk kere, Petruk kowe wong kere, kowe wong elek nyolok mripat, kowe wong getibal 17. Kowe ora duwe wenang tumrap Raja Ngamarta. Mboten masalah wong ya kula kere tenan. Nek sampean begitu sanjang, sampean terus ngendika, Petruk, bapakmu elek nyolok mripat. Bapakmu wong kere, ora usah bangun kayangan. Oh, nuwun sewu mungsuh nek sinten-sinten. Ajange dadane Petruk kan 20. Kula nuwun sewu, kula niku matur niku ora kok ateges kula nyamah kali asmane Sinuhun Ndrawati niku babar pisan mboten. Nenek kula klumpukke, kula logika, kula pikir kanthi nalar kula sing ganep, petungan kula sing bener. Niku Sinuhun Ndrawati niku ora mungkin kok negara Ndrawati saka Taman Pagebluk. Truk, nun. Kowe ora ngira ning ngriki eneng kakangne. Teko kowe nyamah asmane Yayi Prabu Ndrawati. Lho ben lah perkara niki niku urusan kula kali Sinuhun Puntadewa. Pun sampean niku wong kono-kono, sampean niku ten ngriki daya. Kula ten ngriki daya. Mboten enten jamak lumrahe. Daya kok ngundurke daya niku mboten enten lumrahe. Truk. Nun. Kowe nek tak omongi ora, timbang tak loloh negara. Mun diloloh negara mboten masalah. Nek umpama kula misale mati mungsuh Kyai Nenggala, mati kula mati utama, mati sing sampurna. Jeriatane kula labuh marang bebener. Bener sing kepiye? Siji bener bapak kula, niati Semar kepengin bangun kayangan. Kayangan wujudake papan sing ayem tata titilan tentrem. Mboten kok wujuding papan sing magrung-magrung pindane wonten kayangan niku babar pisan mboten. Ning wujudke papan sing endah, papan sing guyub rukun kebak kaendahan, kebak ketentreman. Mboten kok wujuding papan tempat wisata, gedung, hotel niku babar pisan mboten. Bapakmu wong kere sing ora gat apa? Lah niku angka loro, perkara niku sing marai lara atine Petruk. Nek sampean ngece perkara kula mangdukane mergo nyamah asmane Sinuhun Ndrawati mboten masalah. Mergo nek kula ngira niki kok kaya udu Sinuhun Ndrawati sing tenanan. Niki kok perkarane aneh. Mergo Sinuhun Ndrawati niku ora mungkin negarane saka Taman Pagebluk. Ning perkarane sakniki undraning perkawis kula kalih jenengan, kula gelut kalih panjenengan. Mergo siji kula ora trima Sinuhun Ndrawati arep mbangun utawa arep ndandani Praja Ndrawati. Ping pindhone sampean ngelek-elek bapak kula. Kula anake ora trima Sinuhun, iblis lanat. Kowe ora nrimake, aku kok ora trima. Adiku mbok elek-elek, jenenge adiku mbok kileni dadane. Lho sampean ngopo ora trima? Aku kakangne. Lah aku adine. Sabar. Ora iso sabar aku, Truk. Minggir. Sekono. Oh, abang kabeh raine. Kowe bae, Truk. Andek puno. Ngono yoga tak nyamuk. Iblis kowe. Ora iblis ayo dudu nang kene papan wong neter kanthi dayan. Padangane wani, petengane wani, rupak wani, jembar wani. Aja ning kedaton nek arep gelut karo Petruk kandung bolong. Wala dalah. Kelakon mati tring marabu ora loloh Kyai Nenggala. Ayo ning ngendi? Papan wong neter kaditan ning kene marganing patimu mati tring aku. Ageng yen malega kelega Tembileng kang sarawita kang sabar
dandil Bagong kepiye kowe tanpa tata wis kula nang mriki ora kajeng aling-aling meneh kula pun mari leh kula haik pun mari kula wis medhun saiki njero kowe arep ngopo kula ora trima Petruk mungsuh kakangne saiki kakak mungsuh kakak adik mungsuh adik karepmu piye golek mungsuh Petruk mungsuh kakangne sinuwun Baladewa kula otomatis kula adine Petruk kula ya mungsuh adine Baladewa sapa Nata Ndrawati Prabu Kasiden Koko Prabu Kresna Prabu Kresna Padmanaba ya aja urusan karo aku urusana karo Koko Prabu Kresna siap padha wedi ngapa menteleng ayo sampean aku ora trima mergo sampean kok arep njilih pustaka Jamus Klimasadana niku kula ora trima sababe apa dasarmu apa ora trima Nata Ndrawati palsu sampean lho kowe wani mungsuh Nata Ndrawati apamu sing tak wedeni rupawani jembarwani ayo metu njaba piye metu njaba wah Nalendra jiri metu njaba senjata cakra kowe wani ora wani aku nek senjata cakra landhek punapun mboten sida sinuwun kula tak ngrem-remi emosine Petruk mawon iya kok ndak lha wong kae wis kok genah iki kok genah rentok-entukan tak bablas wae to njur nesu ora Koko Prabu wonten dawuh Yayi kawontenanipun kriwikan dados grujukan guyon dadi tangisan Yayi wonten dawuh perkawis menika kula ingkang ngrampungi perkawis menika ingkang kula ingkang sakmangke nedya ngedhem dhumateng hawa nepsunipun Koko Prabu Baladewa inggih Koko Prabu nyuwun pamit madal masilan ngatos-atos sampun kados lali arit Koko Prabu Kresna inggih Yayi Katriga mulung mangrompak ing Madyakarta kura kura kakire-kire Werkudara piye mbarep babar pisan budal kang padha sibu pun Kakang kundur ngedaton banjur kepara Kresna perkara Kresna sing arep jilih Kalimasada kepiye perkara kuwi mengko dirembuk keren-keren sing baku kahanan praja Ngamarta tentrem luwih dhisik wah yo wis tok dawuh tak pikir Panakawan padha kepanen iya ora dadi ngopo Koko Prabu Kresna sing bakal ngedhem marang hawa kok bareng hawa nepsune Koko Prabu Baladewa yo mbarep kakangku njaluk pamit ngati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Werkudara kono gadring pananggelan arsa sang nata kundur kedaton jog saking dampar kecongkin apik gambaran gading katheraken sanggenipun manjadi manggung ketanggung Joko maloro-loro ingkang samya ngambil manjang keprabon gawe saking manduri tindak nyosang Sri Nalanata lamun kelane saking Mandura gumebyar candare kadya Sang Hyang Surya
Koko Prabu sampun kundur wangsul menapa sampun usada negaring Ndorowati. Lho. Yayi Prabu teka paning dawuh kados mekaten. Kresna, wonten dawuh Koko Prabu lu paduka Koko Prabu Baladewa sampun wonten mriki. Lho. Kowe iki kepiye to? Mau siadi jare ninggal pun Kakang. Pun Kakang kok kon lungguh. Pokok lenggah sawetara leren sawetara negara Ngamarta. Lah kok siadi mingset, lah kok iki siadi bali meneh iki kepiye? Setyaki wonten dawuh. Nak lagi pisan iki to sowan ing Ngamarta. Nggih nembe sepisan iki. Dinten iki nembe pisan iki. Lho, piye to iki? Kresna, wonten dawuh, kowe mau mboyong pustaka Jamus Klimasada. Jaremu arep nggo tamba negaramu sing Taman Pagebluk. Lho, nuwun sewu niku sinten? Koko Prabu coba dipun penggalih. Dipun penggalih menawi kula nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada menika mboten badhe wonten cariyosipun. Tur malih negari kula mboten badhe ugi mboten bakal ke Taman Pagebluk awit tinunggonata Ndorowati kula menika nuwun sewu kula ngerti tes Wisnu. Lah iya ning mau siadi ngandhake yen to negara Ndorowati ke Taman Pagebluk banjur syarat sranane kudu ditumbali pustaka Jamus Klimasada. Koko Prabu kula mboten rumaos nggih. Kula mboten rumaos kula nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada nedya kula damel tumbal. Piye to iki? Waduh. Waduh piye iki? Koko Prabu kenging menapa paduka sampun kundur wonten negari Ngamarta. Lan wonten pundi wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada? Yayi Prabu wonten dawuh. Blaka Suta kula kepareng matur kula nembe sepisan menika sowan wonten negari Ngamarta saderengipun kula dereng nate tetinju dhateng kawontenanipun kadang-kadang kula Pandhawa. Waduh iki kepiye? Werkudara iki kepiye di? Wah, Kresna ora mulak-malik ucapmu. Jare kowe arep ndandani kana negaramu sing Taman Pagebluk malah kowe bali mrene karo Setyaki. Kresna ora ngalor ngidul, kowe ora mencla-mencre, kowe iki jejering ratu, kowe jejering Nalendra. Lah kok kowe blendra-blendre ucapmu kaya ngono iki kepiye kowe iki? Hah? Kepiye atik kowe iso kaya ngono kananmu? Ayo kowe mau jare mboyong pustaka Jamus Klimasada. Lah kok kowe wis bali rene kowe ora rumangsa mboyong apa-apa kowe karepmu kepiye? Lah dalah jagat dewa Bathara. Wela dalah. Yayi Prabu wonten dawuh. Arjuna wonten timbalan. Siadyapa ya nyumurupi wujuding nata Ndorowati sing mboyong pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Inggih. Kula nyumurupi inggih mboten sanes kejawi namung panjenengan nggih paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna. Arjuna wonten dawuh, coba to sawangen. Sawangen pun Kakang nganggo netra batin aja mung nganggo netra lair. Sawangen pun Kakang ki Nalendra Ndorowati ingkang sejati apa dudu lan sawangen coba eling-elingen Kresna sing nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kuwi Kresna sejati apa dudu? Aduh Koko Prabu. Aduh Koko Prabu Puntadewa sewu-sewu kalepatan kula. Jebul tinemunipun wujuding Koko Prabu Kresna ingkang mboyong pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada menika. Koko Prabu Kresna Bindawarni ateges mboten ingkang sejati. Oh lah dalah. Waduh iki piye iki Kresna iki kepiye? Iki kepiye Kresna? Wah, Kresna. Iki kepiye? Iki mung merga pokal gawemu. Waduh, edan-edan. Manus maning jajalanan. Tiwas aku nganti mbelani. Malang siadi aku nganti ngundurke Petruk kenek dayane Kyai Nenggala Mbuh tibane ning endi?
ora dingerteni tibane ning endi. Lah kok malah si Adi bali mrene ngandhake yen to Arjuna ngandhake yen to sing gawa pustaka Jamus Klimasada dudu Kresna kang sejati. Waduh, iblis lanat. Jebul Baladewa mbelani karo adeking panjalmaning iblis lanat keparat Kresna kowe iki ora omong mau. Kang Prabu kula nuwun sewu menika sanes kelapatan kula Kresna. Kepiye Werkudara? Aku tak omong. Kresna, Werkudara piye? Wah, licik panggraitanmu. Kowe ngapusi karo para Pandhawa. Kowe teka ning Amarta janjimu. Kowe arep nyilih pustaka Jamus Klimasada. Alasan dasarmu arep nggundandani negaramu sing Taman Pagebluk. Jebul nyatane lagi wae kowe mungkur, kowe wis bali. Malah kowe gawe crita, kowe tumbak cucukan. Ngarani sing ora-ora karo Punakawan, ngarani sing ora-ora karo Semar. Wah, aku ora sudi nganggep kadang karo kowe. Gandeng sing nggawa wujuding pustaka kowe. Kalimasada bali saka kowe, ora ya saka kowe. Ngasi ora bali, aku ora sudi nganggep kowe kadang. Aja pisan-pisan kowe temok kahanan negara Ngamarta. Maning jajalane sukertaning bawana Kresna. Kowe iki dibelani kok ora ngerti dibelani to? Ayo saiki aku malah wis gawe ilang karo Petruk ora dingerteni papandune ning endi. Petruk bali saka kowe ora ya saka kowe. Kowe ora iso balekke Petruk, aku ora sudi nganggep kadang karo kowe Kresna. Wah. Lah jagat Dewa Bathara. Arjuna wonten dawuh. Ayo kowe nesuwa? Mboten. Kowe nesuwa kaya kadang-kadangmu kae? Mboten. Mboten wantun. Kula ugi rumaos lepat. Setyaki ora melu nesu? Mboten. Kula niki dewasa. Kula profesional. Mboten apa-apa. Ngono. Nggih. Kowe ora arep melu mbalela kaya kadang-kadangmu kowe? Mboten. Mergo nek kula ngrumangsani, nek kula ora melu jenengan, kula ora mangan sego. Njur mangan apa? Watu. Wah. Atos kowe. Nggih. Tenan niku ora. Janaka ora nesu? Mboten. Ya wis. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Jebul ana Surya kembar. Waduh. Surya kembar sing isi 12 kali sing 16. Wah. Aja ngono kuwi to Setyaki. Lah pripun? Kuwi lho kanca-kanca kuwi lho. Sawangen. Wis ketap-ketip. Gayane Wagimin dibagai Surya Ratib. Gue kok nrimo ngehke aku. Arjuna wonten dawuh, perkara iki sing iso ngrampungi mung pun Kakang lan Si Adi. Nggih, keparengipun. Ayo. Sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka njaluk Pintasaraya kepiye njaluk supayane Kakang Semar nuduhke rampunge perkara iki. Kula teng pundi? Kowe wis nang kene wae. Waduh. Mengke kula mboten dijak jajan sate.
gayamu Setyakira. Wis nang kene wae kowe nek manut aku nang kene wae. Oke. Nek kula ngetutke, kowe nek ngetutke tak coplok bayaranmu. Waduh. Malahane nek ora melu malah dibayar. Ngerti ta ora melu wae mau. Ora melu malah entuk dit. Wis ora sakekan Grimsing tanpa guna ayo Arjuna derekno pun Kakang sowan ngersane Kakang Semar Badrana. Monggo Kakang Prabu. Iki songo iki. Arane basa Nawala. Munggan sawilah. Piye iki aku kudu ngopo iki? Bangane ning kono meng kumpul-kumpul wong nesu, aku tak metu wae golek suasana ngangkring malah kepenak saja. Ning udut kuntek. Pandhita kang Arya Wangsit Pindha gombang ajaping tawang susu angin ngendikane miyangga dieng kanggung baksime bar adalah jebul Pandhawa ki wonge bodho. Jebul Pandhawa ki gampang diapusi. Aku wujud nata Ndrawati wae kok dadi padha percaya gunemane. Padha percaya karo gunemanku ya titenana tak gawe ringkih malah kepara Pandhawa tak pateni sisan alandene mungsuh karo aku. Belgegak ugak sadulita mel Agus nuwun sewu kenging napa sing kula suwun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel niku Pandhawa gangsal lah kok niki malah Jar pencaten ki jar iki sih urip ki jar wong selat papi iki jar gedon seneng joget-joget jar kowe iki malah ngopo ta iki lho nang konang-konang demabur kaya Raja Mas lah kok malah jenengan sing rawuh Kakang Semar sak nyatane ana ing negara Ngamarta ana Surya Kembar Surya Kembar pripun ana wujuding nata Ndrawati sing jarene bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusimi yang jimat kelima sada bakal kinarya sarana tumbal wadaling mraja ning negara Ndrawati mongko aku babar pisan ora rumangsa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus kelima sada. Iya Kakang Semar malah saiki kadang-kadang para Pandhawa Kakang Mas Werkudara malah kepara Kaka Prabu Baladewa padha duka Kakang Semar mula aku njaluk Pintasraya gandeng perkara iki ndak rasa lan Kaka Prabu Kresna ngrumangsani perkara iki sing bisa ngrampungi mung Kakang Semar. Iya Kakang Semar aku njaluk tulung ngersane Kakang Badranaya ya Kakang Nayantaka ternyatane Kakang Semar kuwi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap kepiye mungguh nggonku bakal golek srana kondure pustaka Jamusmi yang jimat kelima sada malah kepara atman jamu ya kuwi Petruk saiki ora dimangerteni ana ngendi Kakang Semar. Nuwun sewu Gus kaget
ati kula lah bareng sampean rawuh mriki kula kinten nek tanggap karo apa sing kula gayuh. Kula kinten nek sampean tanggap kalian apa sing kula karepke. Kenging napa klutusan kalian Petruk, kula kenging napa klutusan kalih Bagong. Lah kok sakniki kaya ngeten iki? Lah kok sakniki kahanane nek wis kaya ngeten iki coba mang penggalih. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika daya dayane Pandhawa. Ngasih Pandhawa koncatan pusaka niki wong sing ora seneng karo Pandhawa angel mijet wae ngranting suwe banyu sinaring. Arep gawe cindrakane para Pandhawa. Malah sing angka loro, Petro anak kula malah ora sing ngerteni teng pundi, Gus. Mila bab niki kula mboten melu cawe-cawe. Perkara niki sing gawe jenengan sing ngrampungi nggih kudu jenengan gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Kencang alis risang maweh gandrung. Nanging aku ora rumangsa duweni kaluputan Kakang Semar. Aku ora rumangsa duweni kaluputan dah. Lah kula ki jane pun ngerti. Kula jane pun ngertos kahanan niki. Saderenge jenengan rawuh teng mriki kula pun ngerti kepiye kahanane Petruk. Petruk kalah merga mungsuh ki Ayi Nenggala. Petruk kontal tebih mboten dingerteni dawah teng pundi. Lah sakniki sampean rawuh mriki niku sing ngakon sinten coba? Pun kula mboten melu-melu perkara niki jagung bakarane tanggung perkarane. Ya wis yen ngono aku njaluk pamit. Aku kelawan kadangku Yayi Arjuna bakal kupadi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada luwih dhisik. Nuwun sewu jenengan ampun ngendika ngaten. Lho lire piye? Lire nek jenengan kepengin nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada luwih dhisik, sampean kedah nyelam goleki Petruk luwih dhisik. Merga nek sampean pun ngentukke Petruk, sampean pun nemokke Petruk, mengke pustaka Jamus Klimasada mengke nggih bakal kondur nututi kalih kondure Petruk, Gus. Nek ngono aku njaluk pamit Kakang Semar. Aku njaluk pamit budal golek kalahan Petruk kan rong bolong ngatos-atos. Ngapunten kula kepeksane gabur jenengan ngeten iki lho, Gus. Semar ora digabur nyorone. Pamit. Hati-hati. Iki koyoke ditetel kowe. Rasaku kok ora tekan. Aku kok pekewuh ning ngatasé Ndara Kudu temandang gawe. Mongko aku ndek gegayuhanku ki ya sambung rapete mung karo tindake Sinuwun Ndarawati. Lah kok aku ki malah enak-enak kabeh enak ki karepku kepiye? Mesake aku ki abdi sing kepiye aku ki mung kawula cilik lah kok ngrepoti tak tutke saka kadohan Gus. Carane koyong
pangestu karo wayah Bathara jagat Bapa Remban. Kanthi diri ngentosi Slemeng Malawa gabusku mambanging Sela Kresna manahipun ingkang putra pun dewaning ngrat kula ngentosi kelawan rawuh jengandika kondur paduka Bapa Begawan Dewa Kahana wonten negaring awu-awu langit Bapa Remban kula inggih sampun kasil menapa ingkang kula gayuh Maestra Masidam sekaring bawana langgeng iya nggih anak Prabu dewaning ngrat dina iki pun bapa kondur bali ana ing negara ngawu-awu langit iki tak gawa kelawan apa sing mok karepake nggih oh lah dalah jagat Dewa Bathara menawi makaten nedya kula suwun nedya kula ginakaken nedya kula ginakaken ngawonaken Sangya para Pandhawa kula kepengin dados Nalendra wonten negare Ngamarata Kanjeng Bapa Remban yen ngono to gage iki jaluken tampanana wujuding pustaka Jamus Kelima Sada yen pancen kowe kepengin arep kepengin ngasorke kridane wong-wong Pandhawa Patih Jayalengkara Patih Jayalengkara Patih Jayalengkara edan malah merem Patih wis ben ora usah digugah nggih menawi katen monggo kula dherekaken kula suwun paduka Bapa Penemban Dewa Kahana ingkang bidhalaken Sangya Para Wadyabala ya wis iki tampanana nggih anak Prabu Gunjang ganjing langit kelap-kelap waduh angin what Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang maweh kandrung kok beda adoh timen ya perasaan mau kileh ku mencelat ki jam 2 kok iki tiba lagi jam 3:04 ya ora apa-apa wah malah bingung uripku malah dadi ketoyong-toyong kaya ngene ora ngerti kudu menyang ngendi meneh lungaku wis sembuh aku kudu mlayu menyang ngendi wah monggo iki alas go ngliwang-liwung iki alas go ngliwang-liwung monggo petenge jamak iki wite aku ora wani mlebu lah nang kene wae jaban alas mbok menawa bakul cilok liwat iso tak nggo pangan genah jero isih ning buta-buta memedi kewan-kewan galak mesti aku nek mlebu dipangan antene kene wae ora Aredo mawar mangawur-murahan monggo saya peteng dinane saya sore saya wengi iki wis meh magrib sik isokku kok merinding ya isokku kok kaya wah coba tak noleh aja firasatku apik
Nah aku noleh neng mburi. Nggo gekek utuwa. Nggo nek memeti utawa macan aku noleh. Wah! Dimplok ora diturake. Biasane nek ngemplok ki paling-paling ora ya 3 lah diturake. Meriem sak rodone. Roket. Noleh ora ya aku ya. Wedi tenan iki, merinding tenan aku. Dadi krasa nguyuh kaya ngene, wis ora apa-apa tak wanek-wanekke noleh. Apa iki kok ireng-ireng memreng ngene. Loh. Kuwi mripat. Loh, maklop. Kuwi siung. Gendruwo tenan. Wah, sulung aku ki maling ra iso nek arep mati nek ra iso. Wah, tenan iki gendruwo tenan. Pak Semar tulung ana aku men. Ya kathokku gembrong kabeh iki piye iki? Iki piye iki? Ayat kursi. Yo malah nyedak iki piye iki? Awakku yo dikancing iki piye iki yo kaya ngimpi rasane wae. Aduh ayo kepoyo nang kene ra apa-apa lah. Petro, wah monggo ngerti jenengku. Ngerti jenengku iki kena iki dipangan gendruwo nane iki. Mer. Anak bojoku. Wah. Yang mayang. Piye iki aku lunga ning alas malah dipangan gendruwo. Lah dalah. Petro aku sedih atiku lara atiku. Niatku karepku arep nyelametke karo kowe arep ngewangi karo kowe kok malah wedi ngono. Wedi ana nulungi wujudmu gendruwo ana. Gendruwo ngendi ora jin ngendi sing ora elek. Jin ngendi sing ora jahat coba karo wong aku wedi tenan aku. Ya wetengku ora karuan. Ora karuan ayane. Petro lara hatiku gelo aku Petro ora kelingan karo aku jaman donya isine isih bangsaning jim kowe tak openi karo kakangmu Gareng kowe jenengmu Petruk lan Gareng jenenge Mercu kilan kowe tak gula wenthah kowe iki anakku. Lah kok aku methuki karo kowe malah kandhamu nglarake ati. Ora urus wetengku ora karuan. Ora urus arep kowe sapa aku wedi karo sing jenenge Memedi. Wetengku wis ora karu-karuan. Yo. Petro gelo aku iki bapakmu. Bapak sapa? Bapak pocong kok. Sapa wae? Wae sapa? Bapakku sak retiku jenenge Wagimen.
Sapa kowe wagi men mau duwe ndelok KTP-mu? Edan. Aku bapakmu Solantara ya Jim Solantara Petro. Aku ora kelingan ro aku gelo Petro. Wah, bapak tenan iki. Bapak, waduh, kanan kula kaya ngeten kula mangtulunge, Pak. Kula mangtulunge. Kula ketoyong-toyong urip kula. Kula mangtulunge bejo kula pirange kalih jenengan. Pak, kok meneng wae to? Oh, yahene wis atos. Pak. Wah, wedhus iki tak kira bapak wit jebule asem. Mula kok atos kabeh-kabeh. Ah, bapak. Kemorone mangos samya ngambrang ati karenane tas yaneng marga amalatku sang kandha westrat maca lang-lang lalu Surya mangrangsang wayah umyung sora warehanto Papak di sini. Iya. Wah. Tewas tak kira gendruwo. Gendruwo dengkulmu. Wah. Lara atiku kok sampean teng mriki. Aku diutus Iwang Pikulun Manikmaya kon nyelametke karo kowe. Lho. Kok sampean kenal kalih Bathara Guru? Lah dalah Petro kowe kepiye? Aku saiki matek dewa ning kayangan udus. Anak dewa aku saiki ya. Kudu macak gleleng. Iya. Jenengan dadi dewa teng kayangan dewa nggen bagian apa? Aku sing tukang resik Karang Kawidodaren. Wo. Pak Bom to? Iya. Wah, ora sida gleleng. Wong dadi dewa ming tukang kebon kok ngleling. Aja ngece kowe Petro, aku nulungi ro kowe. Nggih, pripun, Pak? Sibu pripun sibu? Sibu sapa? Oh iya, Ding. Sampeyan lak Pak To. Lho kok ngono. Nek sibu lak buta, buta iki wedok, sampeyan Pak To. Sak karepmu, Petro. Non. Ngertine pancen yektine pancen iki lakonmu sing dijarak karo Iwang Pikulun Manikmaya. Nggih. Mula kowe kudu nulungi karo bendaramu. Sinten? Para Pandhawa sing dina iki koncatan pustaka Jamus Klimasada sing dicolong karo wujude Kresna Pindawarni. Karak tenan to. Zaman saiki diomongi sin pun bola dengan diomongi akeh wong nyewake kostum kok ya ora percaya malah kula diloloh nenggala. Iya, Malah kula tebih dawah teng mriki. iya. Kowe maju. Carane Maju ning aja wujud Petro. nggih. Kaya ning sisih wetan kono ana wujude sendang malih warna. Oh nggih. Nyemplunga kono mengko bakal malih wujudanmu. Oh nggih, sekedap. Jabang bayi Pripun wangun dereng? gilani. Tulung streaminge disensor iki.
Lah napa to Kah Pasan? Arek ujut ora doan. Pun wangun dereng malah kaya Sukasrana. Kakang Ngatri aku melu Kakang. Wis ora. Iki kok ora enak sing cocok sesuai karo kesenengane Petruk to ki? Nah, piye iki? Lho Pak kula nggawa gori. Gorimu. 50. Gah, masa. Wis ora rasane kene kasan wis ora sandangan ora nek sing meneri ya, Pak. Malah gur dadi ra karo-karuan kahananku. Wes ki wae. Kaya lek terus ayo tenan. Siblek. Suarane ya ora wangun nek ngono ki. Dari Karangmojo. Deket candi. Tadi sirnya mau turun Bedoyo tapi kejauhan. Pulangnya mau ke candi. Masa harus ke Ponjong? Ngapain jauh? Hidi. Wis kurang nganggo kacamata. Ah, wis ora ngene wae trima kok. Mau nyegat stadion. Kemarin ada kecelakaan di sono. Gue yang nulungin gue. Lambemu Petra jan karang ya. Aku saiki di karapi anyar, Pak. Apa? Once. Mergo kacamatanan moto karo kacamatane gedhe matane. Ada kaya garangku jeneng sapa? Aku arep nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Wis ben. Suaramu ngetoki nek kowe Petruk. Nuwun para miyarsa. Malah arep ngedoprak. Punten dalam sewu. Wis nyuwun pamit Bobo Premban Salantara kula nedya majeng wonten ing pabaratan. Ya ngati-ati Cakrawangsa muga kalis. Ya mung iki aku lan kowe pedhukan neng kene mbusuk mangsane apa meneh aku iso ketemu karo kowe Petruk. Oh. Ya jagat Pramudita. Wait. Ora maju. Trima isin jenengku Mas maju amuk Suramarata Jayamrata. Maratmara sang bagus semuanya kang kamanungsan ing waladalah ora pangling Raden Janaka kowe sapa nggawa wujuding pustaka Jamus Klima Sada aku pandhita ing awu-awu langit Begawan Dewa Kahana ayo Kalima Sada tak jaluk bali Langkana kuwandhaku warat Welana. Vaya. Vaya. Wotya. Foto ayo Foto ya. Vaya.
ndasmu wis ora sakek ndene tiba matur Koko Prabu kepiye Arjuna jebul ingkang nyidra wujuding pustaka menika pandhita ing awu-awu langit Begawan Dewa Kahana njur kepiye kula kawon awit piyambakipun nandhi krida kula mawi pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sadawa lah dalan njaluk pitulungan Janaka mlayu wae awake dhewe. Ayah. Trum. Saking Gudha Sanggara kula yana mutusa Sang Sri ana pawongan kawula karang Pradesan kowe sapa Kisanak yen to sira njaluk kelawan apa kang dadi asmaku sing wis mari lho punten dalem sewu Kisanak sampean kuwi sapa Prabu Kresna wela dalah ana kawula wasis wae mergo aku wis mangerteni kelawan praupanmu ning koran media layar kaca lha kurang ajar karo ratu kok ngaup-ngauke sing mburiku iki sapa Satrio Bagus sapa kekasihmu Raden Janaka wiladalah ngerti karo aku ngerti bae pendak-pendak aku ketemu wong wadon aku negosiasi dheweke ngandhakake yen to dheweke bar dilobi karo Raden Janaka kowe ora wis tepung suwe ngono tak pathak ndasmu ora apa-apa wait aku sapa kowe aku ora pangling karo kowe jenengmu Semar lamur kowe kowe Bagong wait iya ora aku Bagong sapa kowe sapa Kisanak Kisanak bakon karo aku Demang Kiai Cakrawangsa ana ing padepokan ngendi senengane ora ana ing padepokan Singolawu ya ing padepokan Guwalangse Kisanak arep njaluk tulung apa Prabu Kresna arep njaluk tulung apa arep njaluk tulung apa baline Kalimasada kowe lah wis ngerti ngene kok ngerti bae aku iso nerawang maca pikiranmu aku iso maca pikiranmu kowe iki wong-wongane wonge tuk mis kowe karem karo bab kadonyan iya ora iya anu ora lah konangan mergo kowe sok dhisik nek kowe kelingan kowe sok ngejak karo aku sok pok bayar iki
Niku tenan apa Gus? Tenan. Dadak nggo guyu. Iki kan ya jaman nom-noman dhisik lho. Ah iya. Saiki aku wis megang ngono ki aku wis kapok tenan kok. Lah nggih. Terus main pulen le ngempeti ya. Sumuke iki. Cakrawangsa, ana dawuhmu apa? Lho kowe basa karo aku. Oh inggih sinuwun. Sinuwun anu sinuwun. Aku njaluk tulung karo kowe. Nggih napa? Kowe iso ngrebut wujuding pustaka Jamus Klimasada saka astane Begawan Dewa Kahana, kowe tak wenehi bebungah sing sakmurwat. Ngene wae, kowe nek iso ngrebut pustaka Jamus Klimasada saka tangane Begawan Dewa Kahana karo Prabu sapa kae mau anake sing enom kae mau? Iya. Bojone Petruk pen wis. Apa tenan wae, tenan aku ora ngapusi. Bojone Petruk pen, bojone isih enom, wayu, mening pokoke. Mahuk pokoke. Melendi. Iya. Dhuwur wudele ana andeng-andenge, loro. Tenan, pen bojone Petruk pen. Manes maning jalanat sekertaning baune iblis ngono. Ora ngerti aku ki sapa. Wis gelem ora? Ya gelem ning ijole ndasmu. Lho kok ngono? Kowe sing baku kowe gelem ora? Iya, inggih, kula purun sinuwun. Yen kowe gelem lan iso merantasi gawe. Kowe mengko bakal dirabeki karo bojone Petruk. Ah, mergo Petruk saiki wis mati. Mbuh Petruk saiki mbuh nang ngendi wis dianu wingi wis dianggep entek sewune Petruk. Lagi wingi sore iki ingkunge isih ingkunge arep kowe arep. Setan. Wingi titip kowe juang. Dilabur. Wis kowe maju Cakrawangsa njaluk pamit sinuwun. Kayake kok ora seneng atine. Lah ngopo? Takon ra biar bojone Petruk ki kayake kok kae ora srek karo sing tak omongke ora. Tenan lho sinuwun, padahal dhuwur udele bojone Petruk iku enten andeng-andenge, loro. Tumpuk ngisor dhuwur ngeten iki. Tik tik ngeten niku. Pas iso urut karo nggon niku. Apa iya? Enggak. Apa kowe nyatake dhewe? Iya, anu ora kok. Wela dalah. Laruta saking Gudha Sakurukula Yanamutusa Sang Sri anak Prabu sinten? Weladalah anak Prabu Dewaningrat inggih Bapa Dewa Kahana inggih nyegat kelawan lakunipun Bapa menika ngaten gandeng kula menika maremipun kula rumaos marem menawi kula ngginakaken pusaka menika piyambak kula badhe ndamel srana ringkihing para Pandhawa menapa dipun kemarengaken oh iya tampanana ngger anakku Dewaningrat Elah iblis ki lah. Wela cepet banget inggih sinuwun. Gampil menawi namung ngrebat
wujuding amplop niku. Amplop jenggolmu meloncat ngece kowe. Inggih. Dagung Pangaksami ngaturke panuwun ya Cakrawangsa. Inggih. Ah, saiki kowe kelakon rabi karo bojone Petro. Iya. Ning ya kowe bekasku ya. Eleng bekasku. Iya. Ngandeng apa? Dhuwur pudele ana andeng-andenge loro. Tik tik. Iya. Heeh, tenan kowe engko rabi karo bojone Petro. Iya. Ning ya kuwi bekasku. Iya, ora apa-apa. Bagong, nun, iki tak gawane. Nggih. Mbok menawa bapakmu Semar mbutuhke, walah genah mbutuhke kok. Tatak detak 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 detak. Semar kentir ora. Ya iki Kakang Semar sing mbok butuhke. Ah, nggih Gus, kula betane. Bar niki kula ujubke dongane teng griya kula. Iya. Sinten iki? Kuwi Cakrawangsa. Cakrawangsa. Cakrawangsa, wait, kowe sapa Kyai Semar? Lho. Ngerti karo aku kok dadak takon. Wait, iya. Mer, kowe kelakon ngepek bojone Petro. Lah piye? Petro lak wis dianggep entek sewune to? Ha iya. Engko tenan. Ha iya. Sungguh. Apa malah ngapa di nang bojone Petro malah muring-muring. Ayo wis rampung pakaryanmu. Wis rampung pakaryanmu, ayo bali badar selak kowe ngabul-abul tut. What? Iblis menungso ra. Sabar. Pak, mangsulke Pak. Niku menungso ra tatanan. Wes, truk, yo, alah, yo, truk, ora, oh, yo. Sapa sing lakon? Kowe ta, Truk? Kowe ora. Ngerti aku ket mau emosi ora apa? Ayo. Tok kapake bojoku. Ora tak kapak-kapake. Ya mung nak delok kok. Delok apane? Ya apa-apane. Apa? Tok kapake bojoku. Ana Truk. Kok kowe soroti nek nduru dele bojoku enak andeng-andenge loro. Coba. Aku mengarang ya, Tro. Aku mengarang. Neng kok kowe roh. Lah apa enek tenan? Enek tenan kok. Wo ya berarti kebenaran aku ngarang. Sumpah, Tro, yakin, Tro. Sumpah, Tro. Aku ora ngapa-ngapake. Walah. Tro, please sabar, Tro. Tro, sabar, Tro. Tok apake? Ora yakin Mer mbok nulungi. Wegah. Aku ndek job dhewe. Alah nah. Truk sumpah Truk, ora Truk, aku gur ngarang Truk, tenan Truk. Aku gur ngarang. Wo. Ngapa? Arep neliki. Ora. Nggonku dhewe. Menengane kok ora. Tok awake. Wis takono dhewe ning yakin Truk sumpah, mbok sumpah, mbok demi. Demi apa? Demi kian.
Ah! Truk mbok wis ta, Truk, tulung. Ngono kae kepruki kowe, Truk. Nggih. Wah, iki gur makake iki pahit. Truk sumpah, Truk, tulung please, mohon Truk, aku ki gur ngarang, Truk, aku gur ngarang. Wah, ndene enek tenan, kuwi berarti kepeneran. Ning kok iso ngandhake nek andeng-andenge iso lurus saka kene ana 2 titik, kowe kok roh banget, kowe roh pasti. Hah? Kowe jane bojoku tok apake? Apa kowe nyatake dhewe? Tak takoni ora meneng wae. Tulung Nada. Layak aku kok mben. Layakno. Aku kok mben esuk weruh kowe molak-malik HP. Truk sumpah, Truk, ora kae ora ono sambung rapet karo bojomu. Sumpah, aku gur ngarang, please, Truk, please ampuni aku, Truk, tulung, Truk, tulung. Jenduk baleni awas ya. Ngopo iki lho? Wong ngidak sikil emosial. Ya ora njur sikile ratune. Ngopo Petruk? Mboten napa-napa. Ono bokong dijiwiti. Au. Ngapa, Truk? Ora apa-apa. Punontowati. Wonten dawuh. Kowe kapake ro Bagong. Iya, kok ora iso mlaku kowe? Kowe ngopo ora iso mlaku? Kelemu mlaku kok ngono-ngono iki piye iki, Mboten, ayo jujur aku jujur. Mboten napa-napa. Kowe coba ayo mlebu nang aku. Inggih, ora lakumu kok ora rekat ngono ki ya kene kowe. Mboten napa-napa. Oh berarti tenan bedes kae. Iya ora tak buacok jengale. Was kae lah. Sah sik gendone disah sik. Endi kono, Pak? Jurus menjadi batu. Nanti jake mau. Bola iki menungsane. Wah iya. Lho Truk tanganku Truk. Mudara. Baleni neh awas kira. Den prayitna samurere kabalik Dityane gantayane Trisunya Purnama sasi Kilar-kilar semedi tengeng latar matur sedaya para lenggah Yo Semar iya Kakang Semar niki kula nyuwun jengandika nyekseni nggih Gus. Kula nedya miwiti nggen kula mbangun kayangan. Iya. Bangun kayangan menika senes kok papan sing magrong-magrong wonten kayangan menika mboten. Nanging kula badhe mbangun moralipun para kawula.
pekasan saged nuwuhaken katentreman, kabagyan, mewah, kamulyan Gus. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Wusana kula nyuwunaken marang ngersaning Gusti lantaran pustaka Jamus Kalimasada. Aduh Gusti, kula nyuwun supados wujuding wahyu kamulyan tumedhak wonten negari Ngamarta mandi caping Sang Semar Badranaya. Pun rampung leh kula mbangun kayangan. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Nggih sing jeneng nek wong duwe cita-cita gegayuhan niku cen cobane BEBRARAT berat. Iya. Ah mula niku Ndara Werkudara kula suwun nggih Gus piye? Nika kelilip sing tesih urip nika mangsingkirke Gus ya Semar.